dina gak tau mole, gak tau sambang barek mbokne sing loro. Sumadi ki yo ngono. Ora tau nyambut gawe babar pisan. Mbok. Ngene lho, Mbok. Pancen abot nek dadi wong tuwa. Wong anak telu sing loro gak tau mulih. Anak lanang Sumadi ora gelem nyambut gawe. Terus awake dhewe iki nek terus mangan opo to? Ya sakletene ngene Kang. Sumadi biasa tak nyambut gawe, undang-undang iku ya isin karo kancane Kang. Lah ya kok karepku Sumadi tak kok nyambut gawe golek-golek kayu dong kok kena gawe empuk ya Kang sampean ngomong ngono Kang dane yo atiku ora karu-karuan Kang wis tombo aku ngono ku ngrasakno anakku Sumadi Kang aja nangis nangis kok wis pancen dadi lakone wong loro ya mbok ya Kang mbok menawa besok Sumadi iso bantu titik-titik kok. Ya aku yo matur nuwun bali sampean. Ya Kang. Kang atur Kang. Lapo sih, Pak? Ngene ora. Aku lah yo sing ngrasani bari kowe. Karepe mbokmu iku nyambut gawe, tolek-tolek kayu bari basane engko dol digawe tempur ngono lho karepe mbokmu. Aku mendino iku wis golek kayu sih, Pak. Ora ketang sing separo iki tak ijolo beras, sing separo iki ya tak gomule tak kena empuk di blonjo. Yo Kang aku. Jane aku iki ya isin lho, Pak. Aku iki kepengin kaya kanca kancaku ngono ku iso nyandang nganggo api. Lah iya. Iso serawung karo kancane. Kaya aku ini penggawean bedino nduk alas. Kaya kebangetan gane sambang giling kanggo sampean. Lah ya sing kebacut iki dolomu dhewe. Mbok sambang tele. Piye bapak iki uripe? Mesti lak ngono nek wis uripe perak. Ning babat pisan ora tau sambang. Wis nak. Piye, Pak? Yo Kang. Yo anakmu iki awat-awat ngono. Kate lapo sih Kang sampean iku. Aja le nanti-nanti. Yo Kang. Ning omahe bapak direwang sampean karo aku. Aku yo tak nyambut gawe yo sak-sake ngono. Ngono ta Kang. Iya. Ya aku ambek tak bantu peno, Pak. Aku tak yo tanang alas golek kayu. Yo Kang. Yo mbantu. Kowe nang. Ya nak yo. Bapakmu yo kate nyambut gawe. Aku Tak tak tete yo Kang yo. Anakmu. Kowe ya Sumadi ya nak yo. Kang. wis jak nang rumah ya. Tak mangan sih. Iya ya nak. Wis saon ngono enak. Kange oyo pancene awak. Ning nyambut gawe ya ana yaene. Mung betheke cukup tak pangan. Ya kanggo ngingoni anakku Sumadi. Wis nyatane wong tuane wedok ya ora iso nyambut gawe. Kene le.
awakmu kok tambah lemu, nyambut gawemu penak kok iso mbok diseneng-senengno kaya Raji kuwi to. Sawise sampean tinggal pisah karo aku kan. Iya. Uripku tambah soro ta ora tambah penak. Lho apa kok sarane ya apa ngkon wong lanang sik kuat nyambut gawe kok soro mbok mreman-mreman po. Preman golek kayu, lan nek guci ki penggaweane becak kediyen. Gak apa-apa, sing penting nyukupi keluargane sing ndok omah, nyukupi anake ngono lho. Ngene kok, Kang. Aku matur nuwun mbek sampean tinggal iku. Iya. Sampean sarana nyambut gawe. Terus nyambut gaweku tak rasa-rasa ora tambah menak tapi tambah ora genah. Oh ngono ta. Lah, tunggu kene yo cici. teko kuwi sepisan enenge tembung silaturahmi. Iya. Saiki. Heeh, Ji. Ping pindhone aku kate njaluk tulung mbek Rika, Kang. Oh, kowe rene iki perlune njaluk tulung. Heeh. Ya tak tulungi apa kowe iki njaluk tulung gawe omah ya gak apa-apa, saya iku tak bantu nek kowe perkara iki. Dudu iku, Kang. Gak apa, Ji. Ngarep iki lak dina becik. Terus aku nyambut gawe iku gak tau oleh kaya wong wedok isine ngamuk terus. Anak njaluk klambi. Aku gak iso nukokno, Kang. Walah, Ji. Wong kowe anak sitok kok gak iso nukokno nyambut gawe sing apik ta. Terus kowe iki lho njaluk tulung sing piye? Maksudmu iku piye? Ngene, Kang. Heeh. Terang-terangan Rika tinggal iku olehku nyambut gawe Gak tau sukses. ngapek jupuk duweke liyan iki iku ora tak preni. Lah aku tiap nyambut gawe maling aku mesti konangan. Lah saiki aku teko mrene njaluk tulung pisan ae Rika rewang-rewangi Rika sirep nggone iku tak colongi barange. Ji, ngene lho. Rungokno tak omongi, aku iki wis tuwa. Aku ki tak nyambut gawe sing temen wis ora gelem nyambut gawe sing kaya sing dhisik kuwi. Aku wis ngisap ngono lho. Terus nyambut gawe. Aku ngerti nek Rika iku insap. Sadurunge pisah mbek aku Rika ya wis pesen mbek aku mbek Karli. Iya, Ji. Ojo pisan-pisan kowe nyambut gawe kaya aku iki. Ayo nyambut gawe sing becik. Ning kabeh ku mung wis teko sing ngulangi, Kang. Aku eling aku iso sembarang. Iso maling, iso ngerampok mergo teko Rika. Ngono. Pancen bener kowe biyen ku sing mblajari aku. Nanging iki lak kakangmu lak wis prei, wis gak nyambut gawe maneh sing kaya maling, nyopet. Iku aku wis prei. Wis ngene, Kang. Piye? Arene wektu iki tak anggap aku kaya-kaya cukup pisan. Joko karepmu piye? Rika gelem nulungi aku gak Nel. Iki wong nyambut gawe ngono prenono, aja mbok terusno iku nyambut gawe larangane negara iku. Rika iki jek duwe gaman enggak? Nek gamanku ya isih ning mburi kuwi tak rawani. Nek Rika jek duwe gaman, Rika jupuk. Aku lega nyawaku Rika entekno dina iki nek gak punapa. Aku ya ngono, Kang. Padha. Lho, Ji, lah kowe kok ngomong kaya ngono sih, Ji? Lah timbangane aku urip ditangisi anak, terus gak iso nyukupi. Tak enteno patiku iki dina pancene. Ji, Piye, Kang? mari kali. Piye, Kang? Pancen aku bener. Mbok gawe wong tuwa ya wong tuamu, nanging umpamane nek kakangmu iki gak iso nuruti kowe, Kang ning ngono. Ning syarate. Syarate piye? Aku gelem nuruti kowe tapi sepisan. Iku kan Nemben aja njaluk. pisan iki tak jaluk iki, Kang. Ngono ta? Ya wis. Nih, ayo dinteni Dik grumbul kono kae. Renono Kakange mburi. isih nang budal pamit karo bojone. Ojo sampean boleh dari janji, Kang. Ora.
ora sampai aku mlenjani janji. Ten ono ning mburi. Kebangetan awak. Ning apa sebabe? Umpamane Raji gak tak tulung. Mendani yo. Wong anake ya loro. Wong golek pangan kok kabotan. Ya Ji, tak tulung ijo senajan kowe biyen ku ulang-ulang aku Ji. Ya, jangkong saka mburi Ji. Dadi peno Pak sing nyolong iki Pak. Yo. Wis Pak. Peno mlayu Pak. Barange tak peno mlayu Pak. Ada apa ini? Ada pencurian, Pak. Ini malingnya. Yang dicuri? Ini barang dicuri. Malingnya. Saudara saya ingatkan, Ya. kalau lain kali saudara menemukan pencuri, jangan langsung dihakimi. Laporkan pada pihak berwajib. Karena kalau saudara main hakim sendiri, saudara bisa dituntut. Maaf, Pak. Saudara dituntut. Ya. Kamu? Nama kamu siapa? Sumadi Pak. Sumadi. Benar kamu mencuri? Oke. Bagus. Karena kamu sudah mengaku kamu mencuri barang ini, jadi sekarang kamu akan saya bawa ke kantor untuk kami lakukan penyidikan dan penyelidikan. Jadi, Pak. dan juga saudara, Ya, Pak. kalau nanti sewaktu-waktu kami butuhkan, kami minta saudara bisa hadir ke kantor menjadi saksi. Iya, Pak. Mari. Gelani temen sawangane kok merlok-merlokno kon. Lah sampean iki bapake lara kok gak kupu, nang nyambangi. Sampeyan kok anake. Nek bapak mbok sambangi terus waras ngono ta. Lah kene jenenge anak. Mas gak nyambangi bapak iso nemok nyambangi nukokno buah, be pengen apa? Apa? Be bapak pengen apa-apa? Ditukokno buah. Ku buah tak njaluk-njaluk apa? Sing badhok gak ngira sing lara. Sing badhok paling ya sing waras. Lah Mas itu Percuma ditukokno badhokan. Mas mangan sapa-sapa iku ya, iku sing nunggu. Dik. Kon iku manut barek wong lanang tak gak. Kon nek gak manut tak pegat lho kon. Lho aja ngono ta Mas. Lah piye-piye ku bapakne sampean, keluargane sampean. Mosok lara kate gak dikono apa-apa te moro tok, nganggur. Gak ngunune kon boleh pinter ngomong kon. Heh?
Biasane nek aku ngomong sak kecap kon ya sak kecap. Bareng aku saiki ngomong sak kecap kon kok pirang-pirang kecap. Nyambangi bapak, Mas. Aku ngongkon nggo buah, ngono. Oleh nyambangi bapak. Tapi ana syarat. Apa Mas syarate? Kon kok nduk kono gale cidhek-cidhek barek bapak. Lah kenapa gak cecet-cecet? Keturunan kere kon. Nyambangi bapakne loro kok keturunan lere ku teko ndi sih Mas ceritane? Wis ayo, budal. Saiki. Ayo nduk ngarep. Tak Kon tak delemburi dijawe wong kok. Tak leren karo bapak cek. Ora usah. Ora wong tak iki. Iya. Wes ayo. Masa sampean iki gak krungu sih? Krungu apa? Bapak lak loro sih. Terus? Yo nyambangi bapak. Sampean kate rono. Yo karo duwe ta, duwe. Mulakne aku ngejak sampean iki sebabe yo aku iki gak ndek duwe. Ngejak aku mrono. Gak sudi aku, Mas, gak sudi. Iku ngono bapakku. Bapake sampean duduk bapakku. Lho iya tapi wong sampean iki mbok eling biyene. Aku nyambut gawe penak. Iso sugih. Saiki aku nyambut gawe wis suda sama nambah aku kaya Sampeyan saiki duwe apa? Gak duwe apa-apa wong ki oleh tuku dhewe iki lho. Ya tak akoni. Ndi sampeyan nukokno? Saiki aku gak duwe apa-apa, cuma iki jenenge bapak. Mangkane iku, Mas, nurut karo wong wedok. Ngerti ya? Dirungokno iku kupinge iku. Jane wis tak rungokno sampe saben dina ku isin barek tangga jane aku. Isin lapo? Mangan sing golek aku kok lapo isin karo tangga? Ya ero nek saiki sampean sing gelek tapi biyen asale kan aku ki duwe. Duwe biyen, saiki gak gablek. Mbok eling sampean iki asale teko endi ngono lho. Teko endi? Teko mbokku. Kadare omahe sanding alas ae terus biyen. Ya mangkane. Ayo saiki nyambangi bapak. Engko ditukok-tukokno gedang. Tuku apa? Ditukokno pil bapak iku lho. Aku ndek dhuwit tak tukokno dhewe, Dik, wong aku gak ndek dhuwit. Tuwek karek bongko kok tukokno pil barang ngono. Bapak cek mata am nisan. Gak usah pel-pelan. Iku ngono maratuwa sampean, Dik. Ya Pakno. Kok iso mentolo sih? Ya mentolo. Ngene iki kabeh dulure nyambangi rono, nek aku gak rono, mendadene dulur-dulurku. Rono ya rono, gak usah nggo apa-apa. Kane ditukokno pil. Katik, bongko ya wis mbepakmu. Bek kualat lho, Dik. Kualat lapo? Kowe nduk tipi-tipi kualat. Biyen gak eling ta sampean iki? Eling kok terus. Gak ngono, Bu ya. Lho, ibuke lho yo. Sik ta, nalika sampean nikah barek aku sampean diserahno nang ngene wong tuaku, ya. Ya. Aja dianggep iki maratuwa anggepen wong tuamu dhewe. Aja dianggep anak mantu ning anakmu dhewe lha. Ya iku biyen. Aku biyen jek kere, saiki aku wis sugih, gak ndek maratuwa. Le. Takoni nang omah ora omong. Kok lara barang? Aku yo ora ngerti, Cak. Lah yo biasae gak tau lara. Lah nang nggone pake lara mbok gawekno apa kuwi? Itu tak bawa gedang iki wong duwene iki to,
Lah yo kaya manuk jambul ae. Enggak tukono buah rambut-rambut kono lho. Wis sampean duwe dhuwit ta? Aku yo ora sampean kei dhuwit kok. Lho lah masa utang ngono gak lah? Yo wis iki ae ngono lho Cak duwe niki yo teko digawa rono. Lah ya tadi ngomong no omah ya tak dol-dol napa ta apa. Lah ya dodol apa ya wis ora duwe apa-apa. Lah yo sampean iki kok. Wong bapake lara kaya kebacut, kok gak biyen-biyen awak ndek cipanen semangka iko. Waya gak panen lara. Piye dicelukno dokter? Yo mbok Cak, lah mangkane ayo dilok rono ngono lho. Lah iya ya dicelukno tok tapi. Ya wis gak kono apa-apa pokoke diceluk tok ngono ae lho. Lah masa dulur-dulure rono kabeh. Kene mosok gak rono ngono lho kan yo gak penak ngono lho Cak. Ha wis seru kabeh. Yo mestine yo wis seru anak-anake. Mbok bel ta? Sopo wong aku yo mau krungu tangga-tanggaku mau kok. Mbok bel sepeda kring-kring-kring. Aja ngono to Cak. Oh lah. Pak loro kok ya pas apes. Piye mengko kuwi didol? Kok Cak? Lambimu dol. Lah kok klambi kok sita-sita iki kok. Lho, lah kok tangan tok engko. Wis ayo bapak sulak lorone gak kuat ngempet kok. Ayo Cak. Bener iku jadi asine nek cek nang bongkol. Digawa nang puskesmas kok cek nang warat. Sopo kate gorong puskesmas barang. Alon to dhisik. Kok disengkakno lan kok ijazahe piye? Kok ijazah? Iki lho nek sampe meninggal ijazahe piye? Ijazate kok ijazah? Saiki nek pancene awakmu abot barek bapak. Abot to Ya. Pak. Aku sanggup urunan. Aku tak urun 10 juta. Wah, akeh. Jun, awakmu urun piro? Aku 15 juta. Terus awakmu? 500. 900 ku lho. Diapa? Lah tuku kembang mati nek gane kembange gak apa. Lah, aja ngono to. Lho, iki urip Bapak. Ya iki mikirno Sumadi. Adene Sumadi ku bot-botane bapak iki. Walah Pak, gak usah dipikir. Engko nek tuwek ambule dhewe kok iso. Gak usah mikir Lho, aneh-aneh, Pak. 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 Alhamdulillah, Pak Emes matek. Alhamdulillah piye to. Bae mati kok alhamdulillah. Kate piye? Inali
panganan dhewe. Ya lah apa tak dol oleh dhewe to. Bodol nandi? Peng warung. Oh sak cengkeh gak jangkep kok. Aku njaluk. Kok manek perane apel kok nduk kene gedang ya. Ya lho, Dik. Pangan menisan. Ono pir jarak kulkas ora dipangan kok. Ya Dik, loro 1000, Dik. Ya ngono iku wong kere, ngono kok didol. Dia perane kok ngene didol. Kiri babah penting awet urip. Wis cocok, wis meneng ae. Lah aku kan mangak meneng ngendi cangkem jare. Ojo geger nak yo. Iki bapak iki cap mati. Sakjane ngono, bapak iki mati ya awak dhewe kudu rundingan. Ya bener iku. Rundingan apa, Cak? Rundingan apa ya rundingan mendem kuwi sing jero apa cethek ngono lho. Ora selamatane bapak. Lho selamatane bapak. Wis, saiki sapa sing nanggung? Aku Beneran, sampe di duit aja. nyapet kowe iki weruh jawane iso. Aja tukaran. Sing nanggung kon aku. nanggung selamatane bapak. Heeh. Kate nanggung piye wis kutah ngono. Mulai 3 dinane sampai 1000-ne. Iya. Wis ta, kon tanggung ah? Tanggo. Duit gambar apa 3 dino sampe 1000-ne iku lho. Lah iya utang ngono. Akeh tunggale. Aku wis nanggung ya. Duit apa? Kalungmu Kerja kok iso. kalunge gelang dol masa gak payung. Iki. Kok penak. Lho enak sing digoleki. Wis, Aja tukaran ya nak ya. Gak mbok gak. Saiki kene. nek pancene gak enek sing nanggung, aku sanggup. Mulai 3 dinane sampai 1000-ne. Tak tanggung. Aku wong sugih kok. Iya, iya. Jejeg karo dapurmu kere. Ancen digurung kok meneh. Gurung apa? Lah nek tanggapane mesti kakeh aku ae sugih. Alah, ya tambah nemen. Wong utangmu timbul kabeh. Nek item kelem. Saiki kene ya nak ya. Saiki Apa, Pak? Rano karo sing tuwek sedulurmu. Apa jare sedulurmu? Ngomong apa jare sedulurmu? Iki ya ijolono kok, Gek. Apa? Ake Aku duwe kok. ake elek ngono kok. Ake asli pondasi. Gak ngono ne kok lho bapak mati kok malah mikirno akeh iku lho. Lho, ki mbancaki bapak lho timbang mbok Undamara. Alah. Bacai Pak Ben yo. badhok kono ya. Gawe aku menggetun rene mbok. Lho mulia nek gedon. Wis cocok aja diwangi ae. Aku mau yang geli ya, Mas Lho, ya. kono medhiti ambek aku. Njur kok isi tok. Cak. Sawangane kok medhiti kon. Sopo yang ngene iki motone kok. Nek pancene gak enak ati ngomong Peng. Ngomong Peng. Ah kita aku dublek wae. Ora Mas. Nek aku ngomong iku rungokno. Nggih Mbak Dukun. Oh, dulur kate noto sing apik kok tambah plera-plero. Sapluk pisan kon Lah kok. gitu basi. Ngenyek kon yo. Ngenyek. Kon kok guya-guyu aku more-more kon guya-guyu. Lah guyu wong brengos sing saene kate disapluki lho. Tak dugang pisan kon kok. Tugang ngenah menisan. Terima kasih atas penduganganmu. Ayo ngomong. Antemen. Ya wis. Wis cocok. Ayo antemen. Aja lho. Lah, Tak antem pisan. aku kon ngantem ya. Antemen. Ayo antemen. Cak. Ayo antemen. Ayo. Telepon meneh kok yo gak kenek to. Ayo balik. Lah dikongkon. Wis. Kualat-kualat. Tak tanggung selamatane bapak. Iya Mas. Tapi ono syarate. Karate opo sene? Omah sakarangane tak dol. Lho, gak iya. Aku wis krasa mengko. Lah nek iki sampean dol mbok iki lho kate nduk endi? Ya melok awakmu, melok awakmu. Melok aku wong Bali gak nek. Kamar 2 meter. Mbok cek melok aku ae. Kurang ndi? Kurang ndi? Tuanku aku tak perlu jogo. Apa nak? Kok omah kate iki? Ora ngomong tak pegat. Ayo ngomong. Pegatan lho.
Ya ini buku nikah kok pegat tok isine. Mbak, melok aku ae, engko aku tak turun njaba, sampean turun jero. Aku tak ngiras donor darah, Mbak. Pangan nyamuk. Iya saiki enak, gurung udan-udanan, nek udan-udanan kon turu njaba. Udan-udanan apa aku ndek suwal ya suwalan. Wis ora apa-apa, Cak. Ngapa wae guyu? Raisen muring-muring kok guyu. Kecane udan-udanan suwalan. Bekas suwalane ya wong. Lah iya kita. Ngapa wae? Aturun, Bek. Getun wae kabeh. Betul omah. Aturun. Cak. Moh lapong ting petiti jemberi wae. Aturun. Didol gale, petiti gale. Karepe piye? Halo. Oh. Iya ya. 60 juta, Pak. 60 juta. Iya, Pak. 60 juta. Iya. Iku kok metu 5 juta. Lah iya dhuwit iso metu mlebu. Kanggo sing mlaku iku 5 juta. Wis swidake gak apa-apa, Pak. Swidak. Mesak 50.000 gak kok jutaan. Bisnis wong kate mbancaki ngenteni dodol omah. Sing mati sapa? Sing mati sapa? Pake. Sing didol omahe sapa? Pake. Ya bener. Ya wis nek bener. Wis ora apa-apa, Cak. Omahe didol ya wis bablas sak karepe, Weh, Mas. perkara mbok urip nok desa retret. Gak masalah. Melok aku Ya mbok. wis gak apa-apa. Tapi wong mbok iki Heeh. ijek doyan mangan niku. Berarti wong iku nek doyan mangan ijek arep badhok kudu nyambut gawe. Bener. Lah wis sing nyambut gawe aku mbok. Cukup gak cukup dipangan kok aku sing golek. Mbok, Ya, Nak. ya tak kei wektu 3 dina. Terus Peno kudu mingkri teko omah iki. Gawe kowe iki kaya pegawe bank malian. mikir mela sapa? Lah tumen omah-omahe dhewe kaya wektu barang lho. Ya didol sak payune ngono lho. Kon iki malah nangis kaya bojomu ngono lho. Lah dadi Nangis lho wis entek. Ngene lho, Cak. San kayak tempo 3 dina. Kamangka selametane bapak iki ngenteni sampe 7 dinane ngono lho, Cak. 40 sampai Ora iso. 40. Mas yo diselametino omahku lak kene. Tapi Mas, Kaya mesti kudu nek omah kene selametan. iya tapi cuma nek di tangga kabeh kan ngerti. Bojomu iki kandhane ono ta? iki kandhane bolak-balik pengen nyocot kok dadane. Mbak, ora maido nek sampean nangis kaya ngono, Mbok. Mergo apa? Pake lorone kok ora suwe-suwe, lara dadak terus ninggalno sampean. Nek wis bab urusan perkara iki terus anak sampean tega kaya ngono. Ora apa-apa, Mbok. Wis melok aku wae. Wis sadurunge omah payu ayo mulih nanggonku, Mbok. Kowe mungkar ngono, Mbok. Wis omahe iki gawe. Wis ah. Wis setuju kabeh ya. Setuju? Wis setuju ya. Barek sampean. Kon iki lho jawab apa? Angger meneng kena ya wis. Setuju ta gak? Yo. Ben kondang iso nyentak-nyentak. Undang apa? Umum ben umum Sopo sing ngendang? anjene disuting. Mulane kemenyek. Wong sugih. Sugih kok bungkuk. Ya, Mbok, wis tenang, Mbok, wis. Wis ayo mulai. Apa ngasih ya ayo mulai. Lho, apa iki? Apa iki? Bapak Duwe iki. Ditukokno pitik iso manak. iku kan duit kanggo mbok sik Cak. Ora usah. Ayo, Gun. Ayo mulai. Aku tak kira dhewe nak yo. Ayo mulai. Yo Mas, mulai. Jangan capek ganda kon. Ojo Mas, tak mulai aku tak Ayo, mulai. Aku gak kok kei, gak apa-apa. Yo, ojo tukaran yo nak yo. Nek kene rane saja mek kok pegate rong kresek. Apa? Loro atimu. Pak, Loro atimu. enggak ah. Ngomong. Gak seneng takon bare aku. Yo seneng kok dulu. Tapi kalau gacor kaya ngono.
takon. Aja tukaran, Cak. Prajoko. Lah apa? Kok sumapan papan? Idune momprat. Barang. Kabeh ngandani Ini apa nek? Aku tak mulai mbok yo. Hati-hati ya, Nak. Tukaran ya, Nak. Ora, Mbok. Pancen aku kalah tiron mbek bojoku dadi aku kalah terus, Mbok. Ya, pokoke aku aja tukaran karo bojomu ya. Kalah tiron aku wis sak bojomu temoke 133. Kakean tuh. Aku tak mulai mbok yo. Wes penyakit kering iki kok kantel kabeh nang lambiane. Ya nak. Nurut karo bojomu ya nak ya. Hati-hati, penting awet seger waras. Iya. Lek gambar tinggali mang-mangewu. Iya digawa iku kabeh. Cak iki Cak. Lah ya sugih meleki. Mbok, Saiki piye Cak? piye aku dhewe bingung ngene. Aja bingung-bingung nak. Karo bojomu ya aja tukaran ya nak ya. Sementara iki kabeh padha mulih. Wis ora mikir bab adane wong tuwek. Iki nek gak benek kabeh akhire dadi apa? Wis, aku sementara sak bojoku tak nang omah kene. Tak golek-golekne gimbancaki bapak. Sampeyan ae diyem-yem ora perlu ditangisi. Mergo kabeh bakale mati, Mbok. Iya bener kuwi. Wis, ayo kono tak tukok-tukono jamu, jek sehat. Ayo.